tandure Sireping Sang Hyang Arka gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Amung Sang Hyang Pratangga panthi jendul saking Brangwetan kaling amiga sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan. Ana wau kawuh sawancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara Mbak Mendo tete kalopo sumawur cita angkara rakata buta maesa Respati mintuno Eka dwi tricatur panca Sacapta hasta Hastana wadasa Apa ta pertandane kang gara-gara nalika semanten mungkin Arya ngurmati wijir patuwon kawan Las Margaring putra Semahura Bagong ingkang samujegan madaning ora rombo wijir sanggrepat puna kawan medal tlatah ngayuja karta Ireng-ireng kembang popong karate bang kembang popong karate bang Oh
Petro arep ngundang Gareng karo Bagong edan tenan sing suwi-suwi buantre ra jamak-jamak. Nganti iso menggema ning lapangan Klampok. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dalu menika panjenengan Bapak Lurah ngadani tumpeng 1000 utawa kados pundi kala wau bahasanipun ingkang wigati. Dalu menika sampun nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun. Sampun kemareng dipun timbali wonten ing lapangan Klampok wonten ing Kelurahan Brosot Galur Kulon Progo. Nggih. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Dalu menika panci dipun suwun dinipun Bapak Lurah sak sedaya kru panitia bilih. Kula kadhawuhan sepados sowan wonten ing lapangan Klampok
Menawi wonten lepatipun anggen kula ngaturaken pasugatan kiranging tata krami, kirang wicaksana lan wonten tata basa ingkang ranani penggalipun para lenggah kula nyuwun samudra pangaksami ingkang sakalangkung kathah. Jenyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedunungan Nila lali salah apes kelawan mati. Kula nderek memuji ngersanipun Gusti mugi-mugi sasampunipun ngawontenaken pagelaran menika inggih menika Desa Mbrasa tambah langkung sae, langkung tentrem, ayem lan tambah maju. Lan menapa dipun kersakaken sakata kasempatan sing gayo bisa lulus. Menipun Bapak Lurah ingkang sampun kepareng 2 periode menika sampun lenggah menika dados lurah wonten ing Brosot pinaringana kesarasan, pinaringana kaikhlasan, pinaringana kesabaran. Lan mugi-mugi tansah saged ngayomi dhateng sagung para kawula sak Desa Mbrosot mriki. Menika kemawon saged kula aturaken dojan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya arep wis akeh sing padha mriksani ning YouTube ning nyatane anggere muni lakon kok disuwun kok mesti eneng bagonge. Mesti kudu ana bagonge. Ya tak lakonane adol bagong. Saben bengi sing penting pendapatan masuk ngono wae ora masalah. Ya apa ya tak sagui yo. Jan nika dasaripun menika nuwun sewu menawi mboten wonten janipun lampan menika mboten wonten ning nalika semanten kula damel dadak nalika wonten Sidoarum dasare mlebu ning YouTube ayo wis terus mlembrah tekan dindi mula akeh banget sing nyuwun Bagong gugat. Wah ya wis luweh. Sing penting aku ya wis gawe lakon sak iso-isane perkara nikmat menapa mboten menika gumantung anggenipun sami ngraosaken jernyatanipun kula menika namung kadidene tiyang dodolan kersanipun ingkang tumbas menapa pamekala dodolan soto ya mangkei irisan Pak napa babat kula kei irisan babat kula nyuwun dipun paringi kathah uyahe Pak men supaya enak tak okehi uyahe lomboke sing akeh dirajangi lombok kula rajangi lombok dados kula niku mung penjual menawi pembelipun ngersakaken kados mekaten ya tak ladeni kanthi suka mardikaning manah kula supaya iso didhahar kanthi enak supaya iso dirasake kanthi luar biasa padha karo wong dodolan kok janipun nek masakane enak masakane ya manut karo sing tuku ya mesti bakale wis to akeh pelanggane. Ning wong dodol iki nek mburu pemarmane ati dhewe ora ngladeni karo pelanggan ya ora bakal apik. Contone ngaten. Pemane kula niku dodolan bakso. Terus pelanggane protes, "Oh, mbok baksone ditambahi siji, Pak, men rada enak." Niku janjane ya penjuale kudu nambahi siji. Ning nek muni gelem ya kaya ngono, ora gelem ya rasa tok untal ayo wis. Ora bakal ana sing gelem mangan mboten wonten ingkang sami tumbas ora satu bakso kae wong ditukoni ra manut karo sing tuku gek suarane atos. Nah mila kedah nderek dhateng menapa dipun kersakaken para lenggah nderek dikersakaken para pamirsa kepuasan batin menika perlu nanging kepuasan untuk penonton itu lebih perlu. Wah nek cara kula ngaten ning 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 nong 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 tak nembang sing kepenak karo ngundang Kang Gareng men engko gek tetembangan sing kepenak ya bintang tamu wis do minggat enten Mbak Kusing Arso karo Seono mesti wis bablas ayo bener ngendikane anu ngendikane Mas Seono aku ya tekan esuk ning tekan omah esuk matur suwun ning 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 nong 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 mbok yo mesem rangut edahe apa mbok yo guyu susah edahe apa pancen aku ketemu ing janji aja emoh aja tansah cukup kadyan aku uga tansih
ing janji aja ewo aja tansah cukup nadyan aku uga tansih tak ing janji esukmu tansah tak enteni yo bareng aku diurungi aku dan batone tumamen mesti kasempatan ngetan palingun sedene ngalakon sono ora mbok seseke metu kok. Hah? Ora mbok seseke biasane ah kalau ki metu ya alon-alon. Rasa perlu disesek-seseke. Ha iya. Mesake kanca-kancane engko ndak kekeselem. Oh. Mergo ya ki bar prei sewengi terus mulai meneh. Terus nglanjut meneh. Heeh. 6 dina. Iya. Bar kuwi tanggal 10 prei meneh, terus nglanjut meneh tekan akhir bulan. Wah. Ya pokoke dilakoni ya, Le. Loh, kepiye Le ora dilakoni? Aten tekor. Lah iya lah, ora usah diingresula ta, Truk. Ngene lho. Sepisan kowe nek nganti wani ngresula, kesel awakmu nganti kowe kuwi nyebut walah aku kesel. Wah, cilaka. Nah nek nganti disuntet rezekimu sing ngandum rezeki iki sing gawe urip, bersyukurlah, isi alhamdulillah. Oh isih diparingi rezeki karo sing gawe urip. Disyukuri, kesel kaya ngapa dilakoni. Iya. Ayo bener Bagong kuwi. Aja muni kesel. Heeh. Wah anggere mulai nampik rezeki ditenono wis to yakin rezekimu ora sempulur. Oh. Rezeki ditampa mergo ngene hitungane Truk. Piye? Gusti paring rezeki akeh karo Gusti paring rezeki sithik. Kuwi adil. Adile piye? Sing diparingi sithik kuwi kebutuhane ya sithik. Ngono ya, Gong. Heeh. Cukup. Iya. Gusti iki adil tenan. Sing misale gareng sedinane mung entuk dhuwit 150.000. Heeh. Ha kuwi ya mergane Gusti wis ngerti nek kebutuhanmu mung cukup semono kuwi. Ora duwe kecukupan liyane. Oh. Tur lentek suwe. Sing diparingi akeh biyo-biyo lentek ya gelis. Ngono ya, Gong. Lentek ya gelis. Engko Gusti paring meneh. Entek meneh wis lumaku minangka dadi kehidupan. Wah. Ya bener. Ha ta? Engko nek kowe lah biasane entuk dhuwit sithik terus diparingi rezeki biyo akeh. Pethuthuk sombong, gleleng. Kuwi sandangane menungsa. Sapa sira sapa ingsun? Ngendi-endi nek takoni cah cukup kok. Ah ngono kuwi. Kuwi ora apik kaya ngono. Mula Gusti iki ya wis adil tenan. Iya. Oh, gareng iki nek takne ya akeh mesti mung arep gleleng. Wis kanca-kancane dianggep sak ngisore. Mula ya wis sak cukupe. Oh. Oh nek Bagong iki nek dhewe akeh wonge ora gleleng. Mula ya diparingi akeh terus aku. Mergo aku ora tau gleleng. Malah justru aku ki dedono karo kowe karo Petruk kuwi. Oh. Kowe butuh apa? Butuh motor? Nyelengi. Ah iya. Loh, ajare dedono. Nek motor ya kokoan terus. Oh iya.
dijaluk kok kokean ora. Heeh. Ki sowaneng lapangan Kelampok. Heeh. Ngerti nggone Gong iki daerah ngendi? Aku tetangi wae nang parkiran. Wis turu aku saka omahmu gak mobil wis turu wis. Ora sadar. Sopirku sapa wae aku ora dong. Wah. Ayo wis tekan kene ya, tekan kene ning nggon parkiran diatur karo tukang parkir mau wis tekan to aku. Dadi ra jelas nggone ngendi. Nek sing penting tekan nggone pokoke. Ha iya. Petro, dalem Mas Garing. Iki ana pamundutan saka sore mau saking Mas Susilo. Susilo Jatmika. Oh, nyuwun apa? Sing mau sore wis diaturake bersih desa. Lah iki sing angka 2 uler kambang. Gendeng menika katur dhateng perangkat Desa Brosot warga masyarakat dusun 4 Kelampok Galur. Mugi sedaya pinaringan kesehatan, bakas waras, lahir batin rezeki lumitran barokah. Oh iya, diaturake ya reng. Engko ndak gelo penggalihe. Yo. Sore mau guayange ra jamak-jamak kok dibantu karo Den Baguse karo Seono. Heeh. Ah saiki kanggo sing mat-matan. Ya men pilah. Mergo wayang ki ya tontonane Piyai Sepuh ya tontonane Piyai Nom. Jare wayang ki tontonane wong tuwa tok. Salah. Saiki wayang tontonane cah nom-nom. Oh, wong ngerti PWKS ki isine nom kabeh. Nganti untune rong tukul barang. Alias wis peot-peot. Ah iya. Ya bener ya, Gong. Ah iya. Ki mbeng iki di streaming karo 2 channel, Truk. Ya. Channel Dalang Sina karo channel PWKS Live. Wo. Limbukan mau mencapai 15.000 piyai sing nonton seluruh dunia. Welok. PWKS Live 4.000 terus Dalang Sina 11.000. Weh. Ngono ya, Gong. Oh iya. Mula kanca-kanca nek di streaming sing semangat soalnya hari tuamu iki tergantung karo channel kuwi mau. Ngono ya. Iya. Ya diaturake yuk. Ya kuwi uler kambang. Ya. Sing kepareng karo sapa, Reng? Nyuwun suarane Ibu Ayu Purwalestari. Ya. Neno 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 neno. Dilalah mawawan tangi turu kok saiki rasane kaya watukku kok ngikil ya. Aku ora tau ngerti, ora tau njaluk tombo aku. Watuk iki mayar-mayare tombo. Apa? Jeruk pecel diris kayuyah sithik karo kecap sithik. Nek doyan kecut langsung pangan di banyune dombe jeruk pecel sak sendok. Kuwi mari to. Nek mumet, Gong, jeruk pecel kae mrica sithik. Oh. Diperes banyune terus jeruke kuwi dikopke nang bathuk. Mari. Ngono ya. Kowe jeruk kuwi anune apa dayane luar biasa. Nek awak pegel jeruk pecel diiris tipis, heeh, goleki kulite sing kandel karo golek minyak kayu putih. Jeruk pecel nggerokan. Oh. Iso mari ya iso kuwi dayane ampuh. Nek weteng loro jeruk pecel diiris isine jeruk pecel dimaem. Weh, kuwi iso ngilangi weteng loro. Edan malah oke banget khasiate. Ming sak jeruk pecel to. Kuwi khasiate luar biasa. Nek mencret. Jeruk pecel diiris lonjong terus sepe kene. Yen jijiki ta ora. Kuwi mampet. Mergane kecut. Ah iya. Kowe ngerti to begitu enak dikeceri jeruk pecel mesti mengkeret. Kuwi dikeceri jeruk pecel mesti mengkeret. Yo. Eno neno. Iki watuk ya ngrokok wae kok, Gong. Bayi ora udut watuke ngikil.
Rak bayi ra. Ra udut ki ora perkara watu ora perkara udut kok. Nah iya nek kandhani sakarepmu. Ayo sakarepku ta. Neno. Wang urip ning ngalah. Wah. Cara ngayoja iki. Heeh. Donya ninggal tata den baguse ngali sing dawa urip mung sendela rugi gede muja hawa nafsune ora nganggo bener lupute ditimbang bener lupute ngeringo dalan aja mingar-mingar yen mingar mundak keplingar yen wis kepecut mong dengar-dengar ora pati ayu Cakapan apa ning? Sita. Cakapan luar kambang iki apa jenenge iki? Pituture pirang-pirang. Heeh. Ditimbang aja keblinger. Ngelingono dalan kuwi. Wis renggah aku ora. Ayo padha diliwati. Ya wis sak karepmu reng sak karepmu. Ayo babasane tak kira nek babaran ora babasane suwe suwe angunduh genetang aja mingar-mingar yen mingar mundak keplingar yen wis kebacut nang dengar aku dadi ora konsentrasi ngrungokke ulur kambang. Nah, konsentrasimu apa? Ndelok si anting kukur-kukur cengel iki lho. Sirah dirubung tinggi. Nggo ndas ngongko nganggo gunting disogok-sogok ngono. Heeh. Sing jeneng kukur-kukur iki nek
Nggone nyelempit paring penak disoko-soko. Meniki stagenan nganggo jarik ngono kae nek jero wis kebacut gatel, wah ora dikukur ngsogo ngono ku mah. Ora penak rasane. Nya ndak ngantuk nya dipami bakpia nya, bakpia pathok. Kok ngarep momongan wae. Iya didum kuwi isine 9 nyiji-nyiji. Ayo terus langsung entek. Ayo carane. Mangan bakpia iki rasa dimamah. Iya. Ora suwe lentek. Dindanake ora suwe-suwe ajur dhewe. Ah nek dimamah ya boros. Kaya aku nek nukokke sate bojoku kae anggere nang warung kok gelis entek ya Mas. Oh, kowe goblok kok. Disesep-sesep sik. Oh, ora harus dimamah tenan rugi. Oh. Heeh ya. Iya. Ayo, ki mau uler kambang wis diaturake, penak banget ya, Tru. Aku ora pati seneng. Ning penak to rasane? Penak nek duruk kene aku iki nek yo anu nembang ya bangsa rujak jeruk, selendang biru, Sarayuda ngono kuwi njumbuhke le gagah. Oke, engko iki kudu nembang lho engko sing gagah-gagah lho. Ya. Aku tak nembang sing alus-alusan ku sing rada gayeng-gayengan men Bagong. Siap. Rasa kuwatir. Ya. Bareng imbuh apa reng? Imbuh suarane Dina Arisa. Ya. Wis bar ngrungokke suarane Mbak Ayu, saiki ngrungokke suarane Dina Arisa. Oh iya. Keparangan karo apa? Sing kepenak-kepenak wae sa, rasah sing angel-angel. Heeh. Tur ya sing klasik-klasik wae iki tak sawang kok sing isih kepareng wungon bengi iki wis para bapak-bapak kasepuhan. Ya. Ya sing enom ya ana. Ah nek wong tuwa nyandang enom akeh. Oh iya. Heeh. Ya diaturake mangga. Jineman meleh nggih. Ya jineman kena ora apa-apa. Mari kangen, Pak. Hah? Mari kangen. Mari kangen. Mari he kemari he. Udu mari kangen iki kudu mari he kemari ku rak lagu mbiyen. Monggo. Lalu bagaimana? Mangasa Yuda. Bahaya Gunas
rada ketrikel sing iya remeng nirung. Mbok sing jeneng nembang kurang konsentrasi ya ngono kuwi. Iya. Mulane bapiyane ra dientekke ting. Marai ori saro konsentrasi. Ha iya, diturai-turai aja. Wong Kyai hamil engko nek kepengin barang bakpia pathok. Iya. Ora sigar cangkeme. Mangan kok bakpia pathok. Bak pathuk, pathuk. Ya. Ngisor kana. Ngisor kara. Oh, kara ta. Tak kira nek nudinge ngisor kana. Andagama. Cekecret. Lho, ngopo iki, Gong? Aku gemak iki mung cekecret. Gemak iki nyemoni wong ra ndedet. Anggere ana wong lagi ra ndedet liwat ngarep kandhake mau. Ra kecret, ra kecret. Nesu wong e. Ngaku jaka siji anak. Mau jenenge tetembangan ya kuwi jineman mari kangen ya Tru. Ha iya, wah penak tenan. Nang prawira mati kejajat nenggala. Ya Bapak. Tak paske dhewe. Ya bareng anggris ngene. Penak tenan rasane Tru. Iya. Kowe penak ora Tru? Ya penak. Wong aku ya ngrasake kok, Gong. Eta Gong, heeh. Iki Tru, sindenmu sing cilik iki kon nembang ndak selak turu. Heeh. Rupane wis jegadul lali tenan. Ki nek dikake pinggir suwe-suwe aku sok lho, Tru. Kok sok piye? Ah wong limbu arep limbukane wis kriyip-kriyip. Heeh. Kriyip-kriyip ya. Ayo. Rombongan penabuh gawenan mumet. Gawe mumet ki misale oh tiba-tiba anting bawa apa upamane ampar-ampar pisang ngono mut biar kulit do nabuh iso jempalitan sak karepe dhewe. Ya, ayo Nok. Ting. Nggih. Ngantuk kowe? Enggak. Gayamu. Oh, kriyap-kriyip kok sesuk ki nek pupurmu ki ngirit apa piye? Ora. Ah ora kok le pupuran kok mung separo-separo. Lengo. Ngisor kuping ireng.
Ayo ben kaya men sesuk bocah iki men ajar dandan sik men apik kaya. Yo nembang apa sing kepenak? Yo. Sri. Hah? Sri. Sri ngopo? Sri mulai. Sri Huning. Oh iya, model ngendi? Biasane kuwi sok aneh-aneh. Nggih model Mau caping gunung model Madura. Jogja wae, Pak De. Oh iya. Wah, jan. Sapa-sapa diundang Pak D. Ya karang bahasane kaya ngono kuwi kok ya. Ya. Bawa ye. Bawa. Ya bawa iye. Malah nantang. Ayo barang ngantuk, maju. Alah. Ayo gawe ayo. Lungguh wae lho penak pisan. Hah? Pun penak lungguh. Wah, kono ya bahasane mesti nganggo penak. Kuwi wedhes. Ngadeg. Ngadeg. Ngadeg ya. Tambahi. Oh beres siap. Ngadeg kita jogetane iki apik. Iya. Ayo Siuning. Kowe iki nek senyum ki ya lumayan lho. Lumayan apa Pak De? Ayo nek senyum ki maksude ki rupane ki rada kepenak disawang ngono lho. Heeh. Bangane nyawang plempem. Ayo. Ane muni linggo ngantuk jan medeni tenan. Nyedir ngene krasa ora kok nyedir ngene iki. Aduh, ra kuat mataku. Hah? Ra apa-apa wis. Ya ora apa-apa, nyambut gawe iki abot ya, Teng. Sesuk nek wis kulino melek sewengi wis ora bakal. Itu paling kamu mbladek seminggu ngono wis tenang. Malah bingung le arep turu kowe sesuk. Iya. Yo, bawani. Sinaput pahlawan putri. Anting kok nembang Sri Uning. Ora matuk babar blas. Lah apa iki Pak De diganti ra? Ganti. Ya Allah. Lho. Lah kadung nembang ra diteruske ra penak. Anu aku iki cengkokmu iki ora cengkok yoja. Lah pripun? Piye ta? Kowe iki tepung wetanan, kowe iki wong Banyuwangi cengkok wae tembang ya Banyuwangi. Ya Banyuwangi wae ya. Ya semangat. Jerene kon sing sareh-sareh. Aku barang kowe muni sinebeba lebenus. Rekane alus lho Pak. Wis ora iso kowe wis kebacut ciri khasmu ngono kuwi. Berarti napa niki? Ayo anu grajakan. Berarti peng telu nek ku nyanyi lho iki mau. Heeh. Tambahi lho. Beres. Tambahi beras. Yo, bawane aku nek kowe bawa Banyuwangi jan aku iso menikmati tenan, liar-liar tenan. Duh, piye to? Dalam ngantuk. Mayon, ngono kae iso wah jos. Ya. Mamiat mayong paman. Mudiar ora kowe, meng pamane sapa? Paman. Heeh, apik tenan ya cengkok. Kuwi wong ngelek suling kok ya. Lho. Kok ngelek suling iso tulit ngono suara. Suarane Oh. Gendeng. Kowe iki ngopo Gong ora? Edan kowe iki ngopo Gong? gendeng belang. mian
Slendrone kula rada pelo lho. Ora apa-apa, aku iki ora mung slendrone can kowe iki menungsane rada pelo. Mas Solikin ngopo makon geser-geser. Apa? Mas Solikin iki lho. Mune piye? Geser ning ndi ya? Oh, Solikin kurang ajar. Kok kaya ngono ya? Semelita ning sound system. Banter kok ya. Rusak apa Pak Dengko? Amane? Sound system-e. Ora. Ora apa-apa. Sound system. Sound system. Kok to system. Sound system. Ana nggonamu ngono iki. Nek nyebut sound system kok to system ngono kuwi. Ora. Ayo kleru ngomong. Mulane tangise. Lor kidul alas angker Belam kang gene iso, saiki ora pamer kelek nek nyekel mic. Biasane kowe nek nyekel mic ra ngono dhuwur. Sesuk ngono. Oh ya. Ya silakan dikandani wis. Adus, ayo. Aja takon ya. Ya. Aja takon Nampo tenan suaranya. Luk. Tanah endah kumeliaring oh jan kumoh
Tamanasari noswan toro wah ya nek bukannya ngawur ora apal aku nek byong iki sing fokus ming kendang oh kendange terus waton kontong-kontong ngene ora ana nute nek wong kene waton disambil tang iya terus karo kecere cek kecere ra petek seru ayo karo didobeli cangkeme solikin yo mangga ya ayo Ken ayo Ken ayo Mas ayo Mas maksudnya ayo kurang ajar to kowe iki mboten Pak mboten sengaja oh kowe iki karo wong tua kok ayo Ken ayo Mas ngono lho kok ngapunten Mas ngapunten oh ngati-ati lho tenan kowe ngati-ati nek ora solikin iki nek karo sindan tegelan yakin Aurisae gegere rung mari kuwi. Dicokot solikin. Infeksi. Saking gemese. Ya. Loh.
asif tenan. Seneng. Kowe iki nek joget ki menikmati irama. Lah aku Duh, macang kembu kan. Prekae niroke macang kembu ketuthuk mik. Pak De. Hah? Teh entek. Teh apa? Teh iki. Aku ngelak. Wah, golek teh dong. Seneng aku tenan. Ha iki lho bocah iso menikmati alunan musik mangane le apa jenenge iki le apa le joget ya total. Karena dhek menikmati tenan. Iya. Geraja ding ding ceng. Wah, nudingi wae dirasake penak kok. Ming nudingi lho. Iya. Malah sing tua-tua ming nudingi wae angel ra jamak. Bola-bali ming endi? Ayo kowe. Ora gelem totalitas. Mbok langsung iki lho. Heeh, penak tenan. Malah sing sepur-sepur kon joget malah angin. Oh iya, Wahyu kae apik menikmati totalitas. Aning dompo. Ngene iki mingan. Wedok kok. Awang dapukane udu-yuyu kangkang kok. Anggere muni apa jenenge liwong kae lagene piye? Ha. Wis penonton itu ora tertarik blas. Iki sinden apa to iki kok? Iya. Dadi joget ki ya apa jiwa wanitane ya digawa. Iya kudu ngono kuwi. Ding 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 ding. Go duduk cangkemene ora tak dunke. Ono wong ketuthuk cangkeme kok do kemeklen. Kaya durung tau ketuthuk cangkeme. Anggere mikir ning arep ngene mesti iso ketuthuk. Iya. Ayo. Gende iki mau Mbak Anting. Heeh. Sapa sing gurung nyekar? Oh iya. Aku meh kliwatan e. Mbak Ika urung nyekar. Wah. Nganti apal penonton. Ayo penonton lurukan. Sesuk bengi iki ya akeh meneh penontone reng muning ya kuwi. Ya ming saka daerah Kalasan, menawa rong truk, Piyungan, sak bis. Ya ora apa-apa terus sing jeneng tresna iki ngono kuwi kok ora usah dadak perlu dikepiek-kepiekne. Malah ngertine ning jaba iki tak bayar kok doan kuwi. Ah iya ya. Atene awake dhewe ora iso tuku gamelan barang ya. Nggo bayar wong delok. Yo, ayo Mbak Ika, ngaturke apa? Ah, yo wis. Sing serius mau kancane limbukan do ngadeg kowe ro ngadeg ya saiki Mbak Ika ngadeg. Ya. Kaya ae dinteni fans. Dinteni Karang ya penonton ki di fans dhewe-dhewe kok ana sing saiki mulai tumbuh fane Mbak Anting. Ya. Mulai tumbuh mulai fane Mbak Anting karo fane Mbak Rido Irama ning ki ra melu iki saka Majenang. Saka Majenang. Cilacap wah aku ya perlu latihan basa Banyumas. Nek Elisa jelas akeh, Tatin jelas akeh, Ayu Purwasari jelas akeh. Fane Mbak Neti ya wis do nunggu pimpinane Pak Sunata. Ayo. Wahyu kok ngguyu iki sajake ngece kok ya. Kok ditutupi lambene iki ngapa? Fene Wahyu ya ana dhewe bandot. Ayo. Bandot padahal kakane bojone. Opene Prastiwi ya piramlah. Yo, lagune apa Mbak Ika? Napa niki? Ah terserah. Manut sing kepenak-kepenak. Gubuk asmara ya kena, tembang kangen ya ora apa-apa. Iya.
Rengu mawon nggih. Rengu ya kepenak. Ya. Wah, rada getun aku. Ngapa? Iki kaki awake dhewe nek gembus asmara ki apa? Napa mboten bosen? Apa? Gembus asmara. Gubok kowe iki tak totok modar kowe. Semane malik-malik judul. Sing ngendika ngoten mau sinten? Oh, ora ana wong ngomong ngono kok. Wong diwarai kok. Kowe sing ngomong kok. Aku ora muni ngono kok, aku muni gubuk asmara kok. Tenan. Rungon-rungonen kowe. Tenan. Asli aku kira tau molak-malik judul lagu. Mau ketoke kaya muni gembus asmara. Ora wis terus. Oh. Nggih manut napa? Ya wis. Dubuk asmara penonton nyersake buku asmara. Ya. Oh, kuwi kleru meneh. Oh, kae wis ra sabar kae. Napa? Ajeng nyewer. Oh, nggih. Ya. Pak Geter. Ditinting nggih, Pak. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur neno lingsem yen mutan neno lelampahan kang Wuri. tresno tulus nadyan nengku buk asmara nano Mangga. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cedhak kebak tulisan karena
Ya, Mbak Ika matur sembah nuwun. Mbak Ika wis kepareng ngaturake ya kuwi gubuk asmara. Gubuk asmara. Ya. Kagem fan-fane Mbak Ika menika wau wis diaturake gubuk asmara. Ya. Ngono ya. Dilegani kok ya terus. Ah iya. Terus saiki genti Bagong. Oke, genti aku nembang. Ya. Sing kira-kira arep model piye, Gong? Ya sing kira-kira model sing manut aku. Oh iya. Manut aku aja nganti milih dhewe-dhewe. Ya, ya. Kan nembang apa? Pelok Astro. Oh iya. Janeng bubar ya ning naloko ati langit oh